Sampeyan ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karangkadempel. Ha niki nocoke omongane Petruk daripada kula wis kebacut nesu kula dapusi Petruk. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karangkadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremaning Karangkadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Kowe paham ora? Karangkadempel iki ora duwe salah ora diluku karo negara Kristina. Durna Boyong Semar kok wong Karangkadempel dikaturke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ngono syarate. Blegegekugek sadulita mel kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon lah kok kerawuhan priyagung boten mangling menika pepunden kula para Pandhawa den sinuwun Puntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara. Iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Nayanta kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Werkudara wilujeng den. Wah, Semar yo slamet tekaku. Ora nemolan sewiji apa aku ngaturake basa aku katura Semar Badranaya kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka nggih Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklimku katur Kakang Nayantaka kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan sami dipun sekecaken anggenipun lenggah sinuwun Darma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Iya nala garing ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula katur. Yo nala garing tak tampa pangestuku tampanana nggih kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih Den. Iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paripe Ndara kula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana nala garing niki sangat anggen kawula dadosaken jimat Sinuwun Prabu Darma Kusuma Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Iya Petruk ndak tampa. Iya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka Ndara kula Sedewa bekti kula. Iya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Nuwun sewu Ndara Puntadewa Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Ndara Janaka Ndara kula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa. Ya Panagawan Bagong tak tampa. Panagawan Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyana-nyana ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung sami kepareng rawuh wonten ing Karangkadempel. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula.
upami ora wipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar lelabuhan apa sing pun kula lakoni keparing abdi pun Badranaya cumadung dawuh aja kaduk ati kadron penampa Kakang Nayantaka sayektine praptaning punta sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa nalika semana tumuli aku rembugan lawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara wondene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel kabar napa lho Den kula kok mboten ngertos malahe sampeyan krungu kabar napa babagan Karang Kadempel pawarta saindenging jagat wis padha prisa bebasan jagat ing nganti kebrebeken marang umandanging Kyai Semar nggone kepengin bakal mbangun jiwa malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau muga kepareng ana ambabarana marang punta sakadang nedya nyadong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau blegek-kugek saduli mel mboten kanthi kanyana-nyana jebul bendara kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane nadyan dereng kawya sing ngatur nembe ginebeng wonten saklebeting manah kemawon lah kok tanggap ing sasmita kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka ning merga sampeyan nggone Mahasing Asamun wekasan saged maos batosipun Semar syukur ndara syukur niku tegese sampeyan satriya ingkang ora ninggal lantiping panggrahita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunakake tata batin lah niki lho racak-racaking satriya yen wis kesinungan derajat pangkat kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok batin ora tau digunakake kathah para satriya ingkang keseluruh dalan sing kleru keseluruh marga sing boten sak mestinipun sabanjure aku nyuwun keterangan marang saka Kyai Semar Badranaya menggah apa ta wigatine dene Kyai Semar nedya mbabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye raos prihatin kula dhateng kawontenan sakmenika utamanipun kawontenan negari Ngamarta menika dipun asta dening pepunjuling para satriya inggih ndika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kaliyan dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitagara negari Ngamarta sakmenika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho Den negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang kunjung pasir pawukir Lojinawi gemah ripah karta tata Raharja kawulane padha tentrem kawulane padha ayem kabeh-kabeh duwe rasa ngurmati marang sak pepadaning urip ing bab samukawisipun ning sakniki kok benten sakniki adoh sungsate kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe malah luwih-luwih ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing digunakake hukum pribadi diri pribadine dhewe waton kasembadan sing gigayuh kawula pun boten tentrem gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngongso lan sapiturutipun kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos saklebeting manah kula tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta yo pancen mengkono
malah aku ngaturake panuwun Kiai dening atase ming sak Kiai Semar nanging banget nggone nggatekake kahanan negara ing Amarta yen to pancen mengkono panjenengan ingsun rumangsa luput ing atase minangka jejering Nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka Punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Prabu Darma Kusuma apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah ngoten nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi prakandha lan dadi pancatan anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan iya Kiai Semar wasipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng darmanipun utawi warah kawruh ing kraton iya Kiai wajibing ratu menika kudu tansah anata haniti hamariksa sarta misesa dhateng para kawula menika wajibing ratu angka loro pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda iya angka 3 pambeganing ratu sipating ratu kedah saged hamong hamut hamengku sarta hamangkat angka 3 lelabuhaning ratu anatepana berbudi bawa laksana animpuna ing aguna amumpuni ing kautaman angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibawa angka 6 patraping ratu nglunggana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu Nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulah karo kahanan negara ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh Nalindra mangsisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den puwa dikaya ngapa kekuatan sampean ra iso ngalahke kekuataning kawula kanthi cara mekaten monggo sakmenika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake Prabeya sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa asaning kawula mangcaketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki mang raketi utawa mang dudul penggali ing para kawula nek kawula rumangsa dicaketi atine niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunakake cara-cara sing luput brana picis niku iso ngajeni sawijining wong pendak-pendak sampeyan paring brana picis pendak-pendak sampeyan paring dedana dhateng kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek nek bandane entek sing mangkeki brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedak mawon mboten sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik lara gedhe tekaning pati niku lagi iso nonton pira cacahe kanca sampeyan ning nek ditresnani niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu
sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten ning kuburan sampean diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Nek pun ditresnani ngoten niku kepenak uripe ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng mutangke budi kanthi ikhlas. Mboten sanduwe pamrih napa-napa. Rungokke, Tru. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya Reng. Wah, bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temameng ning ati tenan ya Gong. Lah. Aku Semar omong ngene ora tau percaya to. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sapripun-pripun. Ya men aku gumun ya, Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong rena-rena Ndara Puntadewa ya ndungklu, Ndara Werkudara ya Ndara Werkudara kok gek turu to. Ora. Ya Ndara Janaka ya ndungklu, Ndara Nakuladewa ya kendelan. Wah, jan. Ayo, iki bapak ndek niat apa to, Tru? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Perkara dit swidak iku nganti paten-patenan. Aku iki bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antara siji lan sijine. Mula bapak pengen bangun jiwaning para kawula. Oh, kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep itu. Kiai Semar, kula Ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayantaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Monggo aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar. Lah menika ora mboten mangling Penembahan Durna ing Saka 5 Penembahan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Penembahan. Kandhap leguduk suara gembol Semorante hawela. Ya Semar, kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya Semar, aku ingkang prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya Semar ndak tampa. Pangestuku Tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Oh nggih, nggih. Kula tampi malah kaget raos manipun ing Bapak ing Saka 5 dening panjenenganipun Nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh nggih, syukur nggih. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami-sami nggih Anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katura. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune Bapak Tampanana. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Saka 5 Tampanana ya, Janaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturna sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe Mir? Kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawuhan priyagung ya Tru? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ting gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat pari Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng tak tampa pangestuku Tampanana. Bekti kula katur Penemban. Tampa pangestuku Tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Peter ndak tampa
pangestuku Tampanana. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih Begawan Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pangestuku Tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni. Wah, Rekyana Patih Sengkuni bekti kula konjo Rekyana. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Terus dayoh akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanana. Nuwun sewu Panembahan Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Kopi 7.000. Nyuguh kok didol. Nek purun pahit, ireng pulon pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sapenake dhewe ra ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Panembahan? Aja kaget, aku prapta ning Karangka Dempel. Ngene. Sejatine aku prapta ning Karangka Dempel mau yekti mung njumbuhake pekabaran ing Sebenata mbok bakul sinambiwara. Pawarta binandhuking Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa, Ndara Kungastina ya pirsa. Nala Garing apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Sampeyan kok prisa? Lho, Semar kowe wong kondang. Arep apa kowe derajate ngaceplek? Arep apa kowe wong loro sauda telu saurupan? Kowe iki ming Panakawan? Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti keberbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam enten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Lho, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang mula nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono iki padha ngerti ta. Dene apa to sababe aku suwanu ning Karangka Dempel iki mau pancen diutus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Wigatine ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik. Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar. Kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karangka Dempel, ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula praptaku ning Karangka Dempel iki ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prapta negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para Sata Kurawa. Kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane dene amung sak karep kula kok. Sinuwun Ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep wewarah dhateng sinten kemawon. Kula niku ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe ngelmu kula ya mung ngelmu celimen kemawon. Napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten. Nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Akarya jagat. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengen bangun negara Ngamarta jer. Karangka Dempel menika kebawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donorawuh meniki kalian Rekyana Patih Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya, kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbeke Sinuwun Duryudana. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mung perkara kojah wewarah kawruhing urip kok dadak nggotong kere saking Karangka Dempel
terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula merga Kurawa niku murid sampeyan anane siswa kok ora apik murite kok ora becik ya niku sing ditutuh ya gurune piye le mulang muruk karo murite kula niku senes dewa kula mung titah swantah mboten mula nek Begawan Durna rawuh mriki ajeng Boyong Semar nuwun sewu kula mboten saged kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula loro kula mboten isa pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina malah kula isa disoraki dening para kawula sak negara Ngastina wong ilmu kula niku mung ilmu celimen ngelmu kula niku mung ilmu cethek ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan dudu kawruh kabrahmanan luwih-luwih dudu kawruh kadewatan mila Den ndara kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika Penemban Durna rawuh wonten ing papan mriki badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para sata Kurawa Blaka Suta kula ora isa kula ora tekan ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula sampeyan mangkondur kemawon mang matur kali sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen Ndara ya kok dadi tekan semono nggonmu Gunuman Semar yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para sata Kurawa mangka sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe ora mung pamomonging para Pandhawa ning klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina elinga Semar Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Sartawarga lah kok dadi kowe mban cindhe mban ciladan yen Pandhawa mbok ban cindhe yen Kurawa mbok ban ciladan ing atase aku apik-apik sowan ning Karang Kadempel mboyong marang kowe diutus dening anak Prabu Duryudana ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna nyerekake atining Begawan Durna mangke riyen kula nyerekke nggon apa kula omong niku kanggo kula tata aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna lah kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono lho kowe ngandhake sing gawe Kurawa sapa Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung sing iseni Begawan Durna tak iseni ngelmu sing apik-apik terus kowe kandha karo Begawan Durna sing gawe Begawan Durna sing dandani ya kudu Begawan Durna yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel coba aku tak takon karo kowe apa kaya ngono ora nyerek-nyerekke ati sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan niku wateking Brahmana nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke mboten sang nganggo kethu sampeyan sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi Brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine nek sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur Kurawa pambegane angkara murka Kurawa niku sewijining wong sing wis ora iso didandani lah pripun lah wong gurune watake kaya ngono napa meneh Kurawane kowe aja wangu gawan ngawur sing marai Kurawa elek dudu Begawan Durna sinten nek dudu sampeyan iki sing nang mburiku iki niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki dudu aku dadi aja nyala karo Begawan Durna mboten sakakean pangandikan saniki sampeyan gelem kondur napa mboten mergo nek sampeyan tau nono Windanana lenggah teng Karang Kadempel kula ora gelem bali kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon Semar ora bakal pindah saka Karang Kadempel lho nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang negara Ngastina monggo Semar ya aku diweling dening anak Prabu Duryudana Bapak Durna menawi boten saged boyong Semar wonten negari Ngastina ateges Bapak Durna menika boten lahir batin anggenipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina ateges aku padha karo ora dianggep ana negara Ngastina mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe luwung kowe bakal laruda paripeksa lah nak tenan to kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan sampeyan ngomong kaya ngoten niku ampun gawe nesune anak-anak kula sampeyan iki nek pendhita elek derajate mung mergo
Dinggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung. Aku ora wedi karo anak-anak. Kuwase kowe gelem mangkat apa ora? Yen kowe ora gelem mangkat, ora mung kowe sing tak katutke dosane. Ning klebu Karang Kadempel kene bakal tak katutke dosane. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus regane atiku. Kena surat, Gong. Oh. Edian. Gong. Gong, ngapain? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok Semar iki. Lho, wae ning Ngastina ki bandane mengalir e. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ki sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuliske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Bapak kepengin rampungke pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Durna Sumbar. Ngene piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak ruda paripeksa. Wis ben. Lho. Ora nesu kok. Ora ana sing nyangkut keamanan Karang Kadempel kok. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja ming kowe ning kawula sak Karang Kadempel tak katutke. Maksude karo kawula Karang Kadempel diboyong kabeh? Ora. Kawula sak Karang Kadempel arep di bumi angus. Hah? Arep di bumi angus. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana balik. Nek perlu Karang Kadempel arep diobong karo Begawan Durna. Cangkeme sawawe. Nek ora metu golek rokok sik. Begawan Durna. Yakin? Yakin. Engko nek aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Sampeyan wae ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa Karang Kadempel. Ha niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu kula tak pusi Petro. Lah kula isin. Nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula. Sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda Karang Kadempel. Dadi nek sampeyan ngrasani ketentremaning Karang Kadempel niku padha karo sampeyan ngilani jajane Bagong. Karang Kadempel ki bumi kelahiranku. Karang Kadempel ki bumi wutageteku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing arep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumuk bathuk senyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medhon aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medhun tenan. Wah, aku tratapan ya, Tru. Iya to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Aja kok menungso, demet aku ora wedi. Wah, sidane demet sidane. Ora dewa, nyemelangi enak dewa. Lho, saiki karepmu piye? Lho, saiki kula manut karo sampean. Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Ngono. Aja nganti ngatutke Karang Kadempel. Semar kuwi kami tuane Karang Kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kok ora ngakoni bapakmu kami tuane Karang Kadempel? Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe mongko menyangkut suasana ketentraman Karang Kadempel ya maaf. Ya ngono kowe wani karo Begawan Durna. Lho, ameng kowe kok dur. Aku kowe Sumbar meniki ngono kowe wani karo Begawan Durna. Rangkep apa itu ora bakal tak tinggal loncat. Kowe ora ngerti Bagong nek wis nesu kok. Rumangsane. Loh, nek ngono kowe dadi palange Begawan Durna. Mepalangi aku mergo kowe ngrasani Karang Kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani Karang Kadempel. Dudu ajanging Semar.
Kowe iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Kowe nggo Kurawa? Heeh. 100. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok kon ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok teratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Neme mungsuh Begawan Durna, ngendi papane wong neter kate dayan. Wah, panas maring jajaran suretane bawana. Yen ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo, kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora bakal dadi karo cak. Mati Begawan Durna musuh Bagong, lu wong ora urip nang alam padang. Kancane Durna. Dora kok dunake kancane Durna ngeplak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Ora kiar tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku bisa nesu ngene iki saka ora tak basane. Kae saka pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus durung? Durna kuwi guruku. Yen kowe wani karo Durna, bapakku padha karo wani karo Werkudara. Saiki ora usah mungsuh Kurawa. Aja mungsuh Durna, mungsuhe Werkudara. Kowe wani nendang Durna bapakku. Aku sing ora nrimake. Kowe ngapa ta iki? Banyu suci Perwitasari, Ndara Werkudara kuwi sing maringi sapa? Begawan Durna sing nuduhke dalane Kayugung susuhe angin sing maringi sapa? Begawan Durna. Mula Ndara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne. Ha kok kowe wani karo Durna? Ups. Agi kelingan aku. Jeng nggih nyuwun ngapunten esmosi. Wah. Janaka ya anake Durna iki muridé Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dudu Durna. Nek karo Werkudara karo Janaka. Apok ra iso wae kowe ora klorok mripat. Maksud lu? Yen pancen garwani karo Durna, mungsuhe dudu sapa-sapa, mungsuhe Werkudara. Oke, Gong. Sadar Gong, cerewet menengo. Wis ben tak niati kabeh. Niate pancen aja mungsuhi Bagong ora masalah. Nek sampean belani karo Begawan Durna, mboten napa-napa. Dikira kula wedi karo sampean. Wis biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Sing ngomong sapa mbok mikir. Sampean niku cilik. Tak totke nang ndi dolan nang ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil tanggo sirah. Manggagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Rarane ati. Lho piye kae nesu kok nangis? Aku tak takon. Terus sampean tak kandhane nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampeyan. Nek sampeyan gelem menggawe kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna. Banyu suci Perwitasari niku mergo apa? Kepercaya sampeyan karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambani percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampeyan ora percaya, mang takon karo Patih Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Astik Brasara, sampeyan ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bargawastra. Kuwi mbiyen jane Durna ora nunduke papane. Ning Durna kepengin ndlomproke sampeyan teng juranging pepati. Ning mergo sampeyan percaya ora tekaning pati, malah entuk nugraha. Sampeyan arep dipateni karo wong Astina. Srana arep dicemplungke teng segara. Karo Begawan Durna. Ning mergo sampeyan percaya karo Begawan Durna. Sampeyan teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat, ya Sang Ruci Bathara. Sampeyan entuk tirta pawitra mahning suci, ngelmu kasampurnan, manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Niku kabeh mergo sampeyan percaya, ora kok Durna sing
dudui. Aku seprene sampean sing duwe kapercayan nek sampean iki sing duduke Durna. Salah. Mulia saiki. Mulia, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Ewadene sampean durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata. Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Kowe kok ngerti sapa-sapa? Iki apa? Iki sing ngomong. Dadi sampean aja banget golek sampean ngendika kaya ngoten niku anggepe kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggepe sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Monggo sampean tresno karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Oh, man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah, manut Bagong. Kabeh niku bener dan fakta. Bagong. Nun. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong. Aku suwunke pangapura. Bagong. Ana tetembungan Bathuk Bolo isi madu. Ya mung Panakawan Bagong ing satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, apa? Njaluka ngapura karo Bagong, kowe salah. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Ya aleman ya aleman. Terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Bagong. Jarine mbarep kakangku. Kowe Bathuk Bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Ora dibaleni. Ora. Ngono kuwi kok. Apa-apa kok njur ranggre wani ro Durna Ardiwangi, wani ro Durna Ardiwangi. Durna iki anggepe apamu? Wong nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna bathine piye. Ngono kuwi ora njur demen kegongke aku Satria Digdaya sapa-sapa arta salahke sapa-sapa arta salahke anggo sak kepenake dhewe. Lha ngapunten nggih Den, nggih ngoten niku pokoke intine ngoten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasat pendak dina e. Anggere rados wis didodhok lawange. Jeng Bagong. Terke nang kono. Ora sarungan tok. Ya tak tutke to sampean. Sampeyan kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikedhuk. Bareng kula kedhuk terus yo matur nuwun. Terus mangke nggih to? Setan wong tua kok ngedhuk lemah. Bareng wis jeglong terus menggo. Asem ya. Tak eling-eling seprene. Iya. Wonten niku labuhan kula. Iya. Bagong. Nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sabanjure tasih wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep praptana ing karang kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati kali sinuwun Mandura menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Margi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe
nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula pendho anggenipun bangun jiwa. Ya to Semar yen to pancen mengko aku mung kari manut. Ndara werku ndara-ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning karang kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anakku. Petruk Gareng Bagong katenteman karang kadempel reksanan kok. Nggih, ngestakaken dawuh. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Manut dawuh Bapak, heeh. Kowe karo aku kudu jaga katenteman nek karang kadempel. Ora pangling kae Kurawa dampyak-dampyak. Sajake mbelani karo Begawan Durna. Aku wis krasa to. Ning awak dhewe rasa wedi. Iki ana sing jagani awake dhewe. Sapa? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja ngantos dhewe ora ketok nyambut gawe terus. Pethoke, ngonek kira-kira Kurawa Mbanda kalani. Men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, ora usah wedi karo Kurawa. Rawir-rawir antas malam-malam diputung. Ayo Reng, kowe sik tuwa dhisik. Oke. Magelah kaya ndo mentang kaya gendhewa, ora sopan karo piyayi. Petruk. Sampeyan mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Kartomarma. Iya, dasar Paranyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajari karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawadya balamu Kurawa kan maju kabeh. Wani karo tamu apamu sing tak wedeni? Leno pangindamu. Tak canda tak gletho ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Sikat, Tru. Iya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kantong bolong bilani Bagong. Tak katutke dosane. Wah, Gareng. Dasar Keparanyata. Awake mung sak bitik. Maju ning peperangan sing dadi nyatane. Swatama anak Pendhita Durna. Ayo. Ora gelem ngulungke Semar. Karang Abang karang Kadempel. Piye? Karang Abang karang Kadempel. Wani mungsuh nolak Gareng tinjung akhirat nyawamu. Kowe kok nglerang ya, Reng? Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Canek menangan aku nek ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Murid Ndara Janaka nderekke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok gelut karo Kurawa kok kalah. Mirang-mirangke. Dursasana kan maju nak poteng-potenge kuwandane. Ayo kanene. Ora bakal tak tinggal loncat. Oh, Ponokawan gugu karepe dhewe. Kalau Reng wonge Sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Petruk wis gelut. Aku wis gelut. Aku ngapa? Meng paitan cangkem tok apa? Ayo kowe yo temandang kaya ana sing wis Sumbar. Wehehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totoke legane atiku. Dursasana dasar Paranyata. Mrene ana wae nglabrak wong-wong karang Kadempel. Ora minggat bumi angus karang Kadempel. Berarti arep ngerusak karang Kadempel dasar Paranyata. Sing betangi Bagong. Lho. Ayo sing gagah akeh, sing digdaya akeh. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok iki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling belum tau konangan. Kok kowe ngece karo aku? Yen ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho,
Nyatane piye? Kowe apa aku sing modar ning kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah siramu. Nya. Lho. Kok nya? Lho, kowe ngomong piye? Pecah siramu. Nya. Nya pecah, guys. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Nya pecah, guys. Ayo, kendeli ngono kuwi disumbari pecah siramu kok melayu berarti jirek. Nek sumbari pecah siramu dulungke sirahe berarti cah kendel. Pecah siramu nya, guys. Kowe wani kok ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah siramu dur, kowe mesti mak tratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Nya. Edan ora edan serius iki nya. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo kowe 20 tahun aku sumpah nya. Weh, tenanan po. Tenan. Yakin bola bokin. Nya. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njoto sirahmu. Lah ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Nya wis. Weh, lah ngono kuwi ditampa ora penantangku. Wani wae, wani ya gak ditonyo. Ping pira? Manut. Nya. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nya kowe nya. Nya wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksudmu gimana? Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku disi ana. Nya ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi wae nya ayo. Kuwi ngapae tawa apa ngapa kowe? Kaya aku iki lho nya. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nya. Lho kene iki mat. Lho ora gelis. Oh, mat ya mat kok nya ayo. Kaya aku iki lho nya. Isa aku ya iya kok nya. Oh, ayo areng apa? Mburi wae nya, mburi nya. Wajake cak kendel aise. Terus ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nya aku sik nya, sampean Pangeran Pati tak punjung nya. Lek pecah, kowe lha domongi kok iki 3 tahun tak pecah ora tau pecah. Nah, nek sampean mecah siraku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Pecah siramu. Nya. Kowe iki domongi ngeyel lho wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wis. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demit iki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Wah, wis ngantem to, wis. Meneh ora? Oh, meneh. Ya, tak hitungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Ya. Engko balese pindho, ya. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek ngomong ora ngawur. Lho. Ayo ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ayo kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Ya adil ora kok modar adil. Ya, aduh. Ora cerewet wae. Gek ngantem aku kaya nyanyi malah. Yo. Bismillah. Yo. Ora kabari sik sadurunge. Yo piye? Wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat. Wah, jangkeme. Wah, modar tenan iki. Aduh. Siap. Woi, banyak. Wis. Akhire mek semono. Wah. Ayo, mbok ping 5 kas. Ta. Ya. Mati jenengan kuwi mati jenengan. Kowe guyon kowe. Ayo kene gentenan. Nya. Nah, wulu. Nah.
Ping 3 lho kowe. Ya. Kene. Nanya baca. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya dur yakin sumpah. Iki lho sikilku sing lho bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Iya. Madhep mburi. Oke, iya. Waduh. Kurang pisan. Iya, iya. To. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Del. Kok ngelekar, Lek? Mau tak deloki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Makane. Wo, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapain kok ngendelik kan? Sing ngetape kula sapa? Aku Sing ngakon? Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene to nek ndedelke setagen. Kula tak ketape kok ngrampak utawa kok ngrusak karo ngademel iki, kowe iki pateh wong maling. Hah? Pateh. Ana pateh kudune iso mikir. Iya. Rene. Rene. Aduh. Kowe ngerti Bagong nek wis nesu apa? Medeni tak omong. Aku nek wis nesu tanggaku geger pitike tak blediki kabeh. Utek aku mbok udu, wak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nek ngene iki nek mangan wonge kelakoni tak omongi. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana, dadak seneni aku kok tratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gang. Kowe paham ora? Karang kadempel iki ora duwe salah ora diluput karo Goro Kecil. Durna arep boyong Semar kok wong karang kadempel dikatutke dosane karo piye? Karepmu piye? Iya. Agawa kluku bareng. Arep tak nggo ngapa? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ana syarate. Kowe nek tak undang sengkune ngono le maksudkan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora iki aku isin le, Kang. Wis kono rono. Kowe wis nyanyi mentok tak kandhane engko anggere mandek kok buandem watu. Mentok Ngono ora mentok. Iya ta kowe? Notasine sing bener keprowak. Nggih. Mboten hafal. Kudu apal mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok tak kandhani. Ngono. Mentok tak kandhani. Ganti bebek. Bebek atus sekali ngono wis. Bebek atus kali. Kowe nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Eneng kandang wae. Dipate. Sadar. Insaf. Sampeyan ki pate, bebek. Ngisen-ngisen ki. Pati ratu gong binatara kok nenggalan nyanyi bebek adus kali sak dhewe. Kalian mboten. Bebek
Aduh. Bepate. Kula malu lho. Kula isin. Kula lingsem Bepate sampeyan niku piyayi luhur. Wong nomor 2 teng negara Ngastina. Wong sak negara niku nembah sak kabeh karo sampeyan kok bebek sampeyan ae dhewe. Amun kaya ngoten ta Bepate? Bebek. Oh, mancan kadang-kadang ngayal. Bebek. Bagong isa-isa. Kang Duna pripun Bepate? Sengara iso ngalahke Panakawan. Cecak nuntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh lakone cepak wurunge. Pripun terus kan? Nyuwun pambiyantu ning Iwang Pikul Pandya Bedari Durga. Ontring dandang manguri. Mangga Bepate.